Kitab Wulang Bebasan bab 12 ayat ingkang 1 ngantos 28. Sing sapa demen diperti iku seneng marang kawruh, nanging sing sapa nampik pameleh iku bodho. Wong becik ndadekake keparengi Pangeran Yehuwah, nanging tukang ngapusi iku mesti diukum. Manungsa ora bisa dadi santosa srana durakane, nanging oyote wong bener ora owah gingsir. Wong wadon kang pinter iku minangka makutane kang lanang, nanging kang gawe wirang iku prasasat loro kang ngroposake balunge. Rancangane wong bener iku adil, nanging pangrantame wong duraka iku cidra. Tembunge wong duraka iku ngajab getih, nanging tembunge wong temen iku mitulungi. Para wong duraka padha ditibakake nganti sirna, nanging omahe wong bener iku lestari ngadeg. Saben wong iku enggone kaalembono manut bebudene, nanging wong cidra iku karemehake. Luwih becik dadi wong cilik nanging nyambut gawe kanggo awake dhewe, katimbang karo wong kang kumaluhur-luhur nanging kekurangan pangan. Wong bener mikir marang kabudahane kewane, nanging piwelase wong duraka iku ndak siya. Wong kang nggarap lemai bakal wareg rejeki, nanging kang mburu barang muspra iku tanpa budi. Wong duraka kepingin duweni jalane wong ala, nanging oyote wong mursid nekakake pangasilan. Wong ala kajiret dening panerak ing lambene, nanging wong bener bisa oncat saka ing karubetan. Saben wong kawargan kabecikan marga saka woing tembungi, lan wong tampa wewales saka panggawene tangane. Wong bodho ngarani lakune dhewe wis becik, nanging sapa kang nampani pituduh iku wicaksana. Wong kang mratelakake laraning atine saknalika iku uga iku bodho, nanging wong kang ora merduli marang pamoyok iku wicaksana. Wong kang nglairake kabeneran iku mratelakake apa kang adil, nanging seksi goro nglairake kaculikan. Ana wong kang dlodok-dlodok iku pangucape wis prasasat panyudu ing pedhang, nanging ilate wong wicaksana nekakake kawarasan. Lambe kang nglairake katemenan iku tetep ing slawase, nanging ilat cidra mung kanggo sekedap netra. Wong kang ngrancang piala iku atine ngandhut kaculikan, nanging wong kang mituturi bab karaharjan iku nemu kabungahan. Wong bener ora bakal ketaman bilai apa wae, nanging wong duraka iku tansah sangsara. Lambe kang cidra iku kanis tan tumrape Sang Yehuwah, nanging wong kang setya tuhu iku ndadekake keparengi. Wong kang wicaksana iku ndelikake kawruhe, nanging atine wong bodho mamerake kabodohane. Tangane wong sregep iku nyekel panguwasa, nanging kang keset kena ing pagawean peksan. Sumelanging ati ndadekake wungku ing wong, nanging pitembungan kang becik iku ndadekake senenge atine. Wong bener iku nemu papan panggonane, nanging dalane wong duraka nasarake awake dhewe. Wong keset ora bakal nyekel kang kaburu, nanging wong sregep bakal oleh barang kang pangaji. Urip iku tinemu ana ing dalaning kabeneran, nanging dalane pamurtad anjog marang ing pati.